nuwun kala duwin sagung para tamu kagung seputri ingkang tansah rinengga ing pakurmatan. Bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Sagunging para pepundhen ingkang satuhu dahat kinebeten. Para bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tansah agung mestuti dumateng pepoyan ing kautaman ingkang pantes tinulat ing reh kautamane. Mliginipun dumateng panjenenganipun ingkang hamugati dening kepundhen kula Bapak Sumitra sakukuban ingkang tansah sinangsong ing kayuhanan. Para kadang-kadang among tamu kanca-kanca sinoman ingkang saking paguyuban Tunas Muda Lestari RT 3 RT sekawan ingkang kula tresnani ingkang tansah suka paring sabiyantu dumateng bot repotipun panjenengan Bapak Sumitra. Tan kanton sagunging para tamu undangan kagung sumawara putri ingkang bagya mulya. Kebarengan turagen wilujeng dalu sugeng pepanggihan sesareng kula sapari kanca Kartika Nada Campursari ingkang mijil saking pojok sari kepareng kula sak parikancane Dyo Swanya Biantoro wonten sahandika sami nuhoni dawuh timbalan saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Sumitra kepareng kapitedan sinaraya mongko nderek ngregengaken genira Nedya tasakuran netepi darmaning sepuh Hambiwada putra kakungipun ingkang sampun kasembadan kasuwanaken kala wau jam kalih saking leladan lebehan. Mila dalu punika kepareng kanthi rawuh panjenengan sagunging para tamu mawantu-antu berkah pangestu panjenengan ingkang kanthi wijeng kadipun suwun mugi purwa madya wasana hajatipun bayi Bapak Sumitra nggenika tasakuran mentas pitulis putra kakungipun tasah winantu ing karaharjan sok kebagian mlikinipun dumateng ingkang putra temanten kekalih nggenira lumampah wonten madyaning bebrayan agung bebasan datan kasandung ing rata kabentuk sing awan-awan jubuh ingkang girayuh sebodo ingkang sinedya saged hambangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah guyub rukun ayem duwe tentrem. Kawareng sagung bertamu nderek wungan tirakatan ngraspaten nderekaken lenggah panjenengan sedaya kepareng dalu punika sak parikanca ingkang kepareng dipun sengguyung duta irama sound system ingkang saking benda tan kantun kadang kula video shooting digital production Surya Chandra ingkang mijil saking Asabri Magetan sedaya kepareng nyengguyung hajatipun Bapak Sumitra sakukuban ugi sawanipun para kadang-kadang penyanyi cacah wonten sekawan nedha kepareng badhe kula sawanaken wekasan panjenengan setunggal boga setunggal ngiras pantes
nderekaken nepangaken wonten kersa panjenengan kawitan katuran jumeneng Ayu Kartika pojok sari yo pangapunten dulur niki bose campur sari pojok sari ini kibianto nih niki piyayine ayu ya bojoku ya pengko melek janji kowe melek bojoku tak jejeg blonjone gendange piro ya blang ayo kemudian yang kedua datang dari kota Nganjuk penyanyi yang cukup punya nama mondoke ning guyangan bolone sopir truk gandeng tiem ayo yam Mbak Yanti tiem perlu kami informasikan kepada tamu undangan semuanya selain beliaunya penyanyi campur sari juga seorang pengusaha sukses di daerah Nganjuk pengepul rosok mulai parselnya kaya tutup botol ingat nomor tiga kira kena guguyon cok soalnya abang obenyan ki putrane ustad putrane takmir putrane kiai guru paut Sherly SPDI pengusaha guru paut kita hadirkan artis yang cukup punya nama satu ini lain daripada yang lain asli Mauspati punya bukan guru paut bukan pengusaha cukup penyanyi saja sambene bidan nggih niku nggih mantri hewan Wilis Tri Sayekti satu yang pertama kemarin kantor yang masih satu sukir tentang kehadiran dan kemarin pasok kawitan suka baru suka rumantar Kartika Nada campur sari Kang Edi lari Kang Edi Bye.